dicokose topenge yo gak salah to sik yo nganggo topeng. Ini yang daerah Pundi apa? Daerah Pundi jenan? Tepi. Pundi? Masaran. Menjing. Menjing ki cara anyar. Pong saring itu. Oh. Oh, berarti saya warga Pelupo. Oh. Pak sinten jenengan namine? Kulo Kliwon. Kliwon. Bawon, kula rono ngejak selfie, Bos. Ndawon. Sing ngembok ra apa-apa, kene, Mbak. Nanti kencang. Kenaka monyete jenenge Kipli. Sini, sini. Selfie. Kecehan ya.